Sumangga larang udan co pancen Kecamatan Tawangharjo ki ya larang udan tenan kok. Bum bum. Sengendang ora cah sowan ta ki mau. Layak to layak. Lololo. Nggih, Wilujeng rawuh kadang kula sepuh nika nggih panjenenganipun Bapak Kanit Grobogan. Bapak Kanit Grobogan, Bapak Minto. Nggih, Pak Minto sabar sawetawis. Mas, nak nayup rokoknya dibucal mas nggih. Rokoknya dipun bucal, nak nayup dibucal nggih. Ndak mari dredah. Stop sih mas, stop. Stop. Mas, ingkang badhe beksa rokoknya dipun bucal. Nek kepengin lanjut tayub dibucal. Timbang mari dredah. Sandal barang. Lah, ngoten nggih. Sandalnya dicopot mas. Mas, sandalnya dicopot. Yogo ki berane larang, Mas. Lah, ngoten. Monggo larang udan dados. Nggih, ngaturi pirsa ingkang badhe beksa ora kena ngrokok. Nek nyonyok kancane mbati mari dredah. Lulu bum bum atah alamak lulu monggo mas, sampun cakep mas, monggo. Yeah.
sia-sia. Aslilen sunduke kawat gandrung batin ati ragu. Jarene lunga ngangsu purba senjarene kepengin melu jebulane trimo ngapusi Ayam Ya tolong, ya tolong, ya tolong. Rumah tertutup Karunia Jaya Audio System. Bapak berbuatan sampai video syuting Astro Production, video syuting Lulen. Semoga wali besanipun engkang piring Pun salajengipun ati Nggih. keseksa mandhapipun nonton tayub. atiku kesiksa mirsani tayub Mbah Lurah nggih.